Dusun Kemuning inggih menika dusun wonten tlatah Kabupaten Sidoarjo ingkang papan wonten sisi kilening Dusun Kemuning samenika kagungan penduduk kirang langkung 6.800 jiwa. Dusun Kemuning celak kaliyan Lepen Brantas lan Lepen Emas ingkang konon rumiyin dados transportasi wonten jaman Kerajaan Mojopahit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur kawilujengan, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Rahayu Rahayu Rahayu. Pitepangaken kula Cahaya Ilmiana ning pungkasan 82 saking Prodi Basa lan Sastra Jawa, Fakultas Basa lan Seni, Universitas Negeri Surabaya. Kula badhe dokumentasiaken legenda babat Desa Kemuning. Tujuan menika kangge tugas folklor Jawa, dosen pengampu Bapak Sukarman MSI. Video kula menika isinipun informasi ngengingi legenda babat Desa Kemuning. Tujuan kula maringaken informasi bab kebudayaan inggih menika kangge ngembangaken nilai luhur budaya bangsa lan majengaken kebudayaan nasional Indonesia. Dados lare enem wonten jaman samenika, kula lan panjenengan kedah nglastantunaken nilai budaya bangsa kula lan panjenengan. Inggih Bapa, sakderengipun kula nyuwun pangapunten, pitemakaken nami kula Cahaya Ilmiana saking Universitas Negeri Surabaya, Prodi Basa lan Sastra Jawi. Tujuan kula dhateng mriki badhe nyuwun pirsa dhateng panjenengan damel tugas folklor tentang kebudayaan. Kula badhe nyuwun pirsa ngenani legenda babat Desa Kemuning. Nggih, saderenge kula ngaturaken nami kula Bapak Juwono selaku tokoh masyarakat Desa Kemuning. Inggih Bapak, niki ingkang pertama kula badhe nyuwun pirsa dhateng panjenengan ngenani punapa ingkang Bapak ngertosi bab sejarah awal kawujudipun Dusun Kemuning niki. Nggih. Berawal saking sejarah Mojopahit inggih menika
adanya hutan terik ingkang sakmangke dados Kecamatan Tarik. Nah, ini berkaitan saking cerita turun temurun saking canggah utawi cicit nggih, buyut mbah nggih. Alhamdulillah kesemuanya niku memangku Desa Kemuning. Dados cerita turun temurun iki ingkang kula sumerepi, pertama awalnya ada salah satu orang yang membuka atau babat alas di Desa Kemuning ini, sehingga terbentuknya suatu wilayah desa yang awalnya babat alas menemukan sebuah pohon, menika pohon kemuning yang bunganya sangat wangi, sehingga nama Desa Kemuning ini dinamai Desa Kemuning. Kados pundi panjenengan sumerep peran masyarakat lebet ngembangake budaya lokal wonten dusun panjenengan iki? Nggih. Mengenai budaya lokal ini menika kepahaman saking warga masyarakat. Ini menika tetenger adanya setiap tahun diadakan rumah desa. Ini menika bertujuan menghormati para leluhur ini menika yang babat Desa Kemuning ingkang paring asma Mbah Moi Asmara Bangun. Kados pundi panjenengan sumerep wigatosi prasasti dados sumber sejarah dusun Kemuning puniki? Nggih. Menurut cerita leluhur niku wau sing turun temurun saking Mbah Buyut, mengenai makom prasasti atau samangke niki arupi nama napa nggih, prasasti lah, makam lah. Jadi setiap tahunnya niku wonten peringatan penghormatan arupi pagelaran wayang kulit, arupi pengajian Islam. Kula tegesaken malih prasasti atau situs niki arupi makam Islam. Berarti masuke Mbah Moi Asmara Bangun ingkang babat Desa Kemuning niki mumpun masuk sejarah Islam, sehingga terjadi petilasan niki makam Islam. Niki wonten tengah-tengah Desa Kemuning atau teng pemukiman Desa Kemuning. Sampun. Inggih, matur nuwun sanget Bapak. Inggih informasinipun ingkang Bapak paringi. Bilih wonten lepat kula nyuwun pangapunten. Nggih, sami-sami kula ngaturaken pangapunten. Namung cekap semanten niku wau ingkang kula aturaken, mboten saged berlebih. Nggih, ngapunten. Nggih.